Salajengipun wahdat min adzal khalqi yaiku adzal qalb ngelarakake batine sesama manusia. Nah niki lebih sensitif lagi. Contohipun biasane oleh ngelarakake niku cara bahasane iki nganggu suudun yaiku unek-uneke akal pikiran ati lan rasa. Niki lebih lembut, lebih sensitif dibanding kalian andal jawari. Coba nak kulon jenengan purun ngangen-ngangen apa toh pikiran kulonan panjenengan wis iso lurus, apa toh ati jiwa kulonan panjenengan wis iso sae. Ketika mata melihat, telinga mendengar orang-orang yang tidak kita cocoki, hati pikiran kita mau menerima apa adanya, kalau kenten dering sakit. Lah mulo temrikin iki, kenapa kita dihimbau, diberi masukan oleh panjenenganipun Al-Imam Sahal At-Tastari perihal babakan masalah iko matus sholah inna sholah katan ha'al faksha wal mungkar. Contohnya pun awak edili nyon sewu hidup di tengah-tengah masyarakat dikritik wong karena tidak terima atini ngerundel datini suudon iki pun juga menandakan awak edili durung inna sholah katan ha'al faksha wal mungkar. Wong sing pemahamane dak padha karo awake dhewe, akene pikiran karo atine ngrundel dadine suudzon, iki pun juga menandakan kalau diri kita belum sukses tazkiyatun nafas melalui salat. Awake dhewe ndelok wong ciri, awake dhewe ndelok wong cacat, ati pikirane awake dhewe melu ngrundeli, iki pun juga menandakan kegagalan dalam tazkiyatun nafas melalui sunnah. Semanten ugi awak ide sering ngarani wong kai salah iki seleh, kai dak bener, kai bid'ah, kai sesat, kai lansak panunggalani, iku nanda akibawa batin kita itu belum sukses dalam menggapai tujuan asal dari sunnah itu sendiri. Mula nak ningali niki dawuh koyok-koyok kulon jenengan segi sholatnya itu dereng mengacu kepada tujuan asal diperintahkannya menjalankan sholat. Mergo napa? Sing sholat itu mau kudune iso bersihake rogo sangka nglarakake rogo sesama manungsa cipta iya iso nyelametake utawa luput sangka nglarakake dengan cipta ati kulonan panjenengan sing kudune iso selamat sangka nyacat marang wong liya, akhir semua niki tidak bisa berfungsi. Lah terus nak kulonan panjenengan kaya ngene iki selama hidup sampai akhir hayat alias mati, bagaimana tanggung jawab kita dengan Allah? Bisakah kita kembali ke sangkan para nanti mati kalau kenyataan lahir batin kita belum menjalankan atau anjur menengahki sholat? Mula nyuwun sewu nggih, dadi wong aja gampang-gampang ngarani wong, aja gampang-gampang nyacap wong. Apa sing dingetining mripat sing dikrungu ning kuping pun atine dipun jaga. Ya Allah tolong jauhkan hati saya, tolong panjenengan tebihaken manah kula niki saking ngarani wong utawa ngukumi wong kae salah, kae ra bener, kae ngene ngene lan sak panunggalane aja. Sebab awake dhewe niki bukan Tuhan, ngepal wong salah, ngepal wong ahli neraka, ngepal wong maksiat. Mula ketika awake dhewe roh maksiat ning ngene wong liya, nyuwun kalian Allah, ya Allah, terima kasih ya Allah karena awak kula sementara niki mboten panjenengan dadosaken
nggon al-mudil panjenengan. Mergane napa mripat kula njenengan ditinggalake wong nyuwun sewu. Misale nggih niki misale. Enten tiyang nem-neman bengi-bengi cekelan botol lan sak panunggalane. Awake dhewe kudu njogo ati, njogo pikiran. Aja malah atine ngrundel ngrentek. Apa maksiat ya dadi apa aku senak mati mboten perlu kaya ngoten iku wau. Ati kula dijaga ya Allah alhamdulillah. Saat niki panjenengan mboten dadosaken awak kula niki termasuk tiyang ingkang ahli maksiat segi inum-inuman ya Allah. Tapi segi lain kan kula jenengan juga maksiat. Mula dadi wong iki aja ngrasa resik, aja ngrasa suci. Aja ngrasa bener lan sak panunggalane. Ayo do melu, ayo do belajar dari pengalaman salat. Semanten ugi kula jenengan apik roh wong model napa mawon. Ponah atine dijogo. Aja sampe awake dhewe niki suudon. Aja sampe awake dhewe cara ati batin niki wong gampang-gampang ngukumi. Masih salah. Metamet awake dhewe tau ngaji, tau mondok, ngerti babagan hukum fikih, hukum tasawuf, hukum tauhid. Masih yo tangga teparone awake dhewe lunga roh wong secara metamet, secara pengetahuan kita dia itu adalah salah. Secara pengetahuan ilmu kita dia itu berbuat maksiat. Ati ojo sampai melu-melu ngarani dhewe iku mau maksiat akhirnya awak di nyepal ahli neraka. Ojo ojo dikulinake kaya ngoten iku wae. Awake dhewe kan nembe weruh saat niku. Bagaimana dengan menit jam hari minggu bulan tahun yang akan datang? Mungkin saja orang yang kita pal, kita hukumi ahli neraka, ikumu diwalik dhewe ahli swarga, awake dhewe ahli neraka. Bisa saja seperti itu. Ingat, kita adalah warga BCT yang mengkaji ilmu sangkan para mentu nanti. Mula tolong praktekkan, buktikan pengkajian kita setiap malam Rebu di hadapan halayak umum. Kita harus melopori amit-amit nak awake dhewe ngaku edak karo lampahanipun beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo diperlihatkan, diputar video kulonan panjenengan. Linuriyah diketokake ning wong. Apa riyak yen jan jenenge riyak kok. Ra'a yura'i mura'atan wa riya'an. Kan saling memperlihatkan. Nah, ketika awake dhewe menampilkan penampilan kita, ati dijogo, aja sampai kena penyakit riyak. Aja sampai kena penyakit sum'ah. Aja kena penyakit ujub lan sak panunggalane. Niki lho pengkajian tenggali SPD. Mula aja mentang-mentang awake dhewe belajar SPD terus bangga diri. Ampun, niku nandhakake nek salat kita belum bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apalagi sesama warga PJT saling ino-inonan. Wong kae ngene-ngene aja sampai. Kita harus menjalin ukhuwah Islamiyah khususipun tenggene warga PJT. Ayo kita bahu membahu, ojo saling menghardi, ojo saling ngarani, tidak perlu. Sing paling apik ayo kita mempererat hubungan silaturahim. Kaya ngaten iki, niku kan mempererat hubungan silaturahim, agar dak kenal malah kenalan sak panunggalane. Pramila kangge sedaya warga PJT sing dalu niki nderek ten mriki, nggih. Sedaya tiyang ingkang dereng mlebet menjane PJT nderek kempal ten mriki, utawi sedaya tiyang ingkang mirengaken suwanten menika kula menghimbau dhateng panjenengan, ayo
kita buktikan iqomatus sholat kita setiap saat. Apakah sholat kulolan panjenengan niki pun saged nyegah perbuatan keji lan mungkar mungguhipun Allah boten awake dhewe. Mula sepindah malih nggih kangge mempraktekan SPD. Ayo kita praktekan di tengah-tengah masyarakat kita. Sepindah malih nyuwun sewu nggih, jaga hati dari suudon. Sekecil apapun lah, pokoknya sekecil apapun, jaga hati kita dari suudon. Ojo gampang ngepal wong, ojo gampang ngarani wong, ojo gampang awake dhewe ngukumi kae salah iki salah lan sak panunggalane, karena sing duwene tugas ngukumi itu tak lain dan tak bukan adalah Al-Hakam dan Al-Hakim, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kangge penutup tausiah kula niki, kula nggih menghimbau dhateng panjenengan malih, tolong ingkang gadai keluarga sing bapak-bapak, tolong diperhatikan ibu lan putra wayahipun, terutama babagan masalah njogo batin, njogo ati, njogo pikiran. Aja sampai kita biarkan istri kita menjadi ahli nar, menjadi ahli maksiat lahir batin. Ayo nyuwun sewu, bolak-balik pun kula aturaken kata loro baya dribu kita cakake dalam sistem terbiah kita, pendidikan kita dalam rumah tangga. Niki memang sudah sunatullah. Apa toh awake dhewe niki tegel? Orang yang kita sayangi, orang yang kita cintai, segi ati batiniah ipun niku ternyata bobrok utawa remuk, mergi ati batine niku mboten nate kita perhatosaken. Pramila ketika istri kita mempunyai pemahaman pemikiran krentek sing mboten pas sesuai kalian ajaran agama, ayo niku ndang-ndang dipun pedhot utawi dipun stop. Aja malah dibumboni, aja malah didukung. Jadi niki nyuwun saya nggih, ayo kita selamatkan keluarga kita sendiri. Aja sampai keluarga yang kita bina selama niki hanya berakhir di dunia saja. Iman.